Kala Dewa Narpati Dwinares Lara Kresna kalangkung kalangkung tresnanira marang Diabanon Jinawi. Wah dalah kok saben-saben pendak-pendakku ditimbal dening Kyai Prabu Duryudana. Mongko rasane ngatike aku selak kepengin nyumurupi yen to Kyai Prabu Duryudana kuwi rembug perkara negara. Perkara kedaton negara Ngastina. Lah kok ora lida ujare wong daplok pendak-pendakku sowan sing diajab amung patine para Pandhawa, patine para Pandhawa. Mongko sak gedhakan iki lha kok dadi ora mung Pandhawa sing dirasani cintrakaning dening Kyai Prabu Duryudana, nanging malah kepara wong sing ora ngerti marang kendhang iki mung lakon. Wong sing ora ngerteni sarta wong ora weruh marang kasunyatan teka diajab padine Kakang Semar Badranaya. Wah dalah mongko ancasku pengen bali marang Praja Mandura, nanging bareng aku krungu yen to Kakang Semar diajab padine. Pola aja takon tak kandhake Kakang Nayantaka para Satapura. Iku saknyatane gonjang seret winangun
Desa Banjardawa kinemulane Jeming Karangkitri. Nalika semanten sinten ingkang lenggah madyaning Karang Pradesan ingkang katingal asri Ijeming gegodhongan kembang-kembang kinembung miwah kapireng swaraning pancuran kumricik dawahing tebing satemadadya sarana ilen-ilening sawah Tegal nyang aren-aren menika ing menastan Karang Kadempel ya klampe sireng sinten ing lenggah madyaning padukan Karang Kadempel menika ta warnane abdining para Pandhawa Panakawaning Madukara nama ki ora Semar Badranaya Yanayantaka Dudha Manangunung Jurudyah Punta Prasanta Bojagati Saron Sari ya Sang Ismaya Risaju lenggah madaning pendapi sineba sangganing para putra Kilurah Nalagaring Kilurah Nalapetruk Kilurah Nalabagong wis kepareng sumewa ngersaning Kyai Nayantaka dupi melajwanipun putra tetiga dadi guragapane nggale Kilurah Semar Badranaya sigra arsa nguruk meng daya mangono pangudas maraning driya Kilurah Semar ingkang dereng kababaring lisan Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra
Awetone denceng-dencengan ai blegek-kekuk-kekuk sadulita mel nala garing dalem bapak Petro wonten dawuh mo Bagong piye Mir karo ndaraan bapak kok le nyeluk kok mingmir kulino e ha iya ni aja marmir-marmir mesake bapak anane kowe tak timbali ngadep iki janjane arep tak jak rembugan bab sing wigati nala garing rembugan apa Pak kaya penting banget wong biasane bapak niku nek medal sik niku terus titi tundha kakate ngareng Trisundi Winayang Jati ngoten ya sak teruse terus mengko tembang pocong terus Sekar Pita kentru membo pethekan Sekar Pita kok kentru pethekan ora apal itu lho ha iya kok dadak nganggo rembug wigati barang ajeng rembug napa Pak Nala Garing Petruk lan Bagong kowe tak kandhani ya Dole nek sejatine bapak kuwi arep mbangun desa weh bangun desa weh bangun desa weh diganti meneh lakone diganti pita Gong kok beda karo sing wingi-wingi bangun desa iki dinaiki laon apa-apa iso le rasa dadak ribet ngono lho bapak iki kersane arep bangun desa karang kadempel supaya kawulane luwih becik luwih rukun luwih tentrem bangun desa ning kene sing tak karepake ora kok aku bangun gedung sing magrong-magrong kuwi ora ning aku pengen bangun kamanunggalaning para kawula tetep rukun matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa lan karsane wo ngaten to Pak iya ning saksuwene aku duwe gagasan niki kok ana pralampita sing rasane kok ora ngepenakke pikir pralampita napa Pak pendak-pendak aku krungu kenthongan lah kok dadi atiku kumesar mongko barengi swara kenthongan mau mesti ana rijal ingkang munya ing kidul kulon mongko pralampitane kuwi ya bab sing ora apik ning kabeh mau tak gawe tentrem merga tumrap aku nek pancen penjangkaku iki diudanani dening dewa mesti matedhakake pacoban lah pacoban mau mung aku iso ngliwati apa ora tegese iso nampa apa ora nek ora iso nampa tegese gegayuhanku bakal gagar wigar tenantu karya ning nek iso nampa pacoban mau dadi kanugrahan gegayuhanku bisa kasembadan Dole oh nggih menawi kersanipun bapak ngaten namung sendika dederek kula kadhawan menapa kula mboten badhe selak semanten ugi kula kadhawuhan mlampahi ing tebih beto barang ingkang ngawrat kula mboten badhe selak Pak semanten ugi ingkang putra Wragil pun Bagong nadyan kula kadhawuhan supados nedha ingkang kathah saha ngunjuk ingkang sakelangkung tuwa kula mboten badhe selak Pak wong kok senengane minggon pangan to Gong nyambut gawe sik mulai nyambut gawe entuk pangan dirasake tetes sing kringet kuwi arep ming sethithik entuk-entukane sithik ning nek dirasake tenanan wah malah dagingi malah iso marai sehat arep entuk-entukane akeh nek ora dagingi wis percuma ngono ya Tru mula apa sing dikersake bapak ya dhewe ming kari manut didhawuhi apa-apa manut supaya penjangane bapak kasembadan ya mung sing prayitna ngati-ati merga bapak wis paring dawuh entuk sasmita sing ora apik sing ora becik kowe karo aku kudu tanggap sasmita nek ana bab-bab sing arep ganggu gawe karo bapak kowe karo aku kudu wajib mbelani karo bapak mestine ngono lho ha iya merga bapak iki tumpuan harapanku ha iya
Bapak ki wong tuwa sing tak sembah-sembah. Heeh. Mula nek nganti bapak ki engko gegayuhan eneng sing ganggu, wos. Ora ujan ora kaul. Rawe-rawe antas malang-malang bakal tak putung. Ha iya wajib kaya ngono kuwi. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning argaram kang tumingal. Hiram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Balwacana. Kasaru praptaning ngenalindring Mandura Prabu Baladewa ngembletek-betek. Kakang Semar, aku ing Prabu aja kaget Kakang Nayantaka. Dewa Narapati duwe nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon marang Dyapanon Cinawi sinuwun Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun. Yo, Kakang Semar. Tansah pinaning kawidadan niring sami kula praptaku aku ngaturake salam taklimku katur marang kersaning Kakang Nayantaka. Nggih, kula tampi, Den. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Yo, nala garing tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Ndara. Yo, Petruk tak tampa. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih. Ya, Gong. Ora disauri dhewe ora. Wong edan pendak-pendak Bagong mesti gawe kisruh. Kowe ngaturke bekti apa ora? Nggih. Tak tampa. Ora urung ya ditampa kok. Sampeyan maringi pangestu mboten? Ora. Oh, edan iki. Ora bakal maring pangestu karo kowe. Wong ngaturke bekti karo kowe ya sembrono kok. Nggih, Pun. Sinuwun Mandura ngaturaken bekti kula konjuk. Ya tak tampa pangestu Tamarana. Nggih, kula tampi andadosaken bingah raos sing manah kula. Ajeng kunjuk napa, Den? Lho. Apa iki arep nyuga Baladewa iki wis cukup uripmu apa piye? Wah, kalung kula loro. Waduh. Niki lho Mang Samang to. Lho, rak kaya penyanyi rap. Penyanyi apa? Rap. Dadi penyanyi tikus. Rap iki bahasa Inggrise tikus ya. Wonten apa, Gus? Semar. Kula wonten dawuh. Praptaku ning Karang Kadempel iki bakal ngabarake kabar sing ora becik. Kabar sing ora becik pripun? Ngerti yo. Aku mau tinimbalan dengke Prabu Duryudana. Jroning perembakana ning madyaning negara Ngastina mau sing dirembuk tanandha kejamung matine para Pandhawa. Mula aku trima ora melu-melu perkara rembugan ning negara Ngastina mau. Nggih. Mergo aku sak temene ora gathuk, aku ora mathuk yen to para Kurawa tansah ngajab patining para Pandhawa. Nggih lajeng. Lah kok suwe-suwe mremen rembuke para pinisepuh negara Ngastina.
Yen to mateni Pandhawa kuwi gampang lakone ning kudu iso mateni Semar. Lha pripun niku hubungane napa ale kula? Kula ora ana sambung rapete kali para Pandhawa. Dianggep yen to Semar kuwi pamomonging para Pandhawa ingkang dadekake Pandhawa kuwi timbul lahir lan batine. Tegese ora iso dikrenah patine. Ora iso digawe cintraka uripe. Lajeng mula nalika semana tumuli aku lunga saka negara ing Ngastina, metu saka Natul ing negara ing Ngastina. Barang aku tekan alun-alun tak pikir-pikir entuk aku bali marang negara Mandura. Mesti kowe bakal diancam pati ning bareng Sata Kurawa, monggo kowe ora tata-tata ora ngerti ento diancam pati ning Kurawa. Mula aku terus mlayu mrene iki. Ing wigati aku ngabarke sarta ngabari marang kowe yen to kowe bakal diancam patine dening Kurawa. Mbah aku dhewe ora ngerti lha kok dadi Semar barang diluputake kuwi karepe piye aku dhewe ora dong. Nggih. Nggih. Lah terus mula kowe tata-tata Semar yen sak mangsa-mangsa iki mengko Kurawa tekan kene mangsa borong sing wigati aku wis ngabari karo kowe. Nggih, matur nuwun Ndara, matur nuwun. Ing rikat lampahing rata tanpantara Prapteng sukuning argaram kang tumingal. Dereng ngantos paripesami Mbawacana. Kasaro praptaning Raden Antasena, Raden Ganukaca tuwin Raden Antarja dumrajog tanpa laraban. Nggih. Carian putra lamun kawekasan yeka sanggeni maya wisanggeni Wisnu Pratinta. Aku sing teka kek Ndara Antasena. Ya Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Ya Siwa Semar slamet tekaku. Ndara Antarja wilujeng ya Siwana Yantaka slamet tekaku. Wah, Ndara Antasena bekti kula nggih Den, garing tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Gus. Ya, garing tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih Den, ya garing tak tampa. Ndara Antasena bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Gatotkaca bekti kula ya terus tak tampa. Ndara Antarja bekti kula ya terus tak tampa. Mbageke kok. Ndara Antasena, Gus. Antasena. Kula ngaturaken bekti nggih. Ya, Gong tak tampa caidan. Nah, aku ya omong ya ngawur kok. Ndara Gatotkaca bekti kula, ya Bagong tak tampa. Ndara Antarja bekti kula nggih, Den. Ya, Bagong tak tampa. Pripun enten napa ning kok ding gruduk tekan Karang Kadempel? Kek. Aku nampa Sasmita. Aku nampa dawing dewa yen to aku supaya cedhak lawan Kakek Semar. Sebab miturut Sasmita ingkang dak tampa, jare Kakek Semar bakal duwe gawe. Ya bener apa ora, Kek? Pripun to? Digawe napa? Kula niku ora digawe napa-napa. Kakek aja goro. Arep Antasena tak anggep wong
ora ngerti tata krama, wong ora ngerti unggah-ungguh, ning aku iso maca karo legetane penggali kakene Semar. Padha karo sasmita sing wis tak tampa, mula kang wektu dina iki aku tekan kene arep bantu karo kakene Semar. Kakang Galukaca semono uga, Kakang Antarja semono uga. Apa sing dadi bot-repote kakene Semar, aku bakal sak biyantu. Wah, jan. Kula niku gumun karo sampean. Piyai nom kok lanti ping panggraita ngungkuli karo sing sepuh-sepuh. Kula niku dereng ngomong karo sapa-sapa kok sampean wis ngerti karo napa sing kula gayuh, napa sapa sing kula jangka. Nggih, matur nuwun nek niku pancen lahir batin sampeyan ajeng bantu karo Semar ning kula nuwun sewu gandeng niki wau kula entuk kabar nek Semar niku ajeng diancam patine. Lho. Sapa sing ngancam patimu? Mboten sanes para Sata Kurawa. Lalu putih kakene Semar apa? Kula niku wis biasa karo Kurawa. Kurawa niku nyawang wong ora luput ora kleru mesti bibidana mesti ajeng dipateni. Niku pambekaning Sata Kurawa. Mula nek sampeyan ajeng bantu kali kula manut mang bantu kula ya gelem. Sabiyantune sampeyan sing matur kali kula njaluk dibiyantu. Kurawa aja nganti mlebu sabet-sapon negara utawa ing Karang Kadempel. Mangundurke. Diundurke alus nggih monggo, kasar niku kula pasrahe karo sampeyan. Lah. Nek ming Pakde-pakdeku para Sata Kurawa aja kuwatir. Yen to bakal ganggu gawe karo kakene Semar nggone bakal duwe gawe iki. Aku Kakang Galukaca Kakang Antarja bakal nrenggalangi para Sata Kurawa. Nek ngoten matur nuwun, matur nuwun. Mundhak sami rawuh wonten ing mriki mang pethuke sak njawining rangkah Karang Kadempel. Mengki nek perange teng Karang Kadempel ndak akeh kawula sing padha kesemyok ing ngaradan. Njaluk pamit yo kek ngatos-atos Kakang Semar nyuwun pamit. Ndara Galukaca ngatos-atos. Siwono untuk aku nyuwun pamit. Ndara Antarja ngatos-atos sampun kados lari alit nggih, Den.